karo Mehmet ngedineni tekane nganti subuh ora ada tekan Legijet. Ki sing loro rung metu. Jaluk klono sewan dono. Mau ana loro meneh mau. Apa ta? Tenan apa ora iki? Kepiye maksude? Mau to. Jatuke rene sing jali, Mas. Boleh jali. Ora bali. Oh iya. Met. Apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki dalam rangka apa, Met? Buh. Buh. Buh tak izun. Apa? Kalimatku penak-penak boblos. Numpake jok. Sik. Oh, wong yo standar terus. Iya. Ya ora Ora. Ora. Sik. Apa le? Kok dengerin genah to, Lep? Ora. Ya, Lep. Kok dengerin genah? Yo iki kan tok genah. Ya nek caklan nek ketemu aku iki genah kok ya. Apa? Malah sik to. Ya Robi. Lah. Awas. Prit. Awas. Sopo meneh? Lep. Ya uga iki weruh. Keke sapa ngono lho. Kayak sesuk digawa cah loro kae PT payu 500. Iya, Nek wonge Wonge ra payu. Wonge ra payu. Weh. Le. Lep. Ku sing loro kok joget sik urung joget. Oh, kuwi. Wis. Kok mau joget? Ku. Ora. Aku seneng nek ana wong loro iki. Iya. Aku ora ngira lek kuwi do teko kok. Iya, kelep seneng nek ana wong loro kae sebabe tugase enteng. Aja seru-seru. Loh, Mas Den, nek duwe sedulur, duwe kanca, iki lho. Sing meringankan beban. Ringan sama di pikul. Ringan sama di jinding. Oh, Pikul sama di berat. Wis dibolak-balik ora apa-apa jenenge ponolan. Rene. Kuwi iki do. Alah dalane. Jadi dah males. Kowe kok kayak teko. Ora kuwi klasikan. Yo, Milih lho. Ajal nek wani. jal. Sing siji ki arah. Tak omongi. Ana wong rajias. Ada acara WA pisan. Ada gue tinggal gopit kok ngene piye? Ora jelas kepiye. Sing jelas sapa? Aku piye kok? Wis tak omongi. Iya. Kok tak ora main. Heeh. Melu ora. Aku kaya nang Jogja. Ngono ah. Telek omonganmu ah iboni. Kancane makon pit. Sing bales mau sapa sing bales mau? Des. Wis ra dianggep lho kene jare wong loro mau ora melu lho. Weh, ngomong. Kok malah Ayo. Saiki seneni wong loro kae. Laguane. ora WA. Ayo, iki ora Rene. Piye? Lho. Kowe iki kata. Kowe Kok malah nyuci di plekoto. ayo, weh seneni weh. Aku kono ya, Lep. Ayo. Weh. Angel mah kelep-kelat-kelat aku. Kowe rene kok ora WA. Aku ora WA pisan kok. Alah cuma pamflete ana sing gede-gede langsung Iya. teko. Idoni ya. Kowe ngamat pamflet itu sing di sapa? Kowe. Kayak paling gede kae. Nek pelaku. Iya.
Kuwi mergo apa kuwi? Hah? Mergo nopo? Diandule. Aku yang ngerti. Delok ipo. Wingi aku nonton nang Demangan to. Piye? Baline. Apa? Awal cuma nyanyi terus ya, Pak. Wih, iya, tiul-tiul ngono kuwi. Apik kan. Ngono apik. Ayo lek saiki kan Yo. tuan rumah jenengan iki Ah, sami awak nggih. dhewe pengikut. Heeh. Yo, dari Mas Klep, Mas Ya. Memet, Mas Andes dan kula. Ya. Nggih. Nang Oh endi? iya, Aku di aku. aku Urut, sendiri, aku urut, sendiri. urut. Wih, Kono Lep. WC kono Lep. Kok WC Udah jokon. Ayo. Kono. Angel. Ayo. Ayo. kabeh. Ayo. Iki papat ki kudu iso. Papat iki. Apa? Apa deh? Malah Apa? ngenges. Iki kok salam sik Salam. ngono, kenal ae. wis salam sih. Wae bucek. Oh. Berarti urut. Urut. Ayo. Yo. Ya, no. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku ora ana sing jawab takon salam. Ayo wong wis salam ya kok ngono. Ya kowe jajal. Kowe. Alah, Ayo. Kok yang riak Lep iki. Aku di sini sing salam ana. Apa deh? Aku nyanyi prank. Iki aku tidak kon urut salam. Ya ya ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malah jembret-jembret. Iya. Nek dhewe uluk salam, larane ora do jawab. Iya. Saiki dhewe kan dhewe kan luar rumah. Heeh. Saiki mesti tamu nih. Dhewe katake anu, dhewe sing Kono. Ora re. Ayo. ngomong ora Ya. Eh, salah sik. Ayo, ayo, jajal. Ngomong, uluk Apa? salam sing apik. Ya, ya. Nggih. Wong iki nang bodo muka tidur. Iki aja ngisin-ngisin iki kowe, Ndek. Doh kono doh kene kok ora apik. Wis uluk salam. Yo, ndang salam. Kok nek wis tekan kene ngono kae. Kok lek wis nganu kok gek madan. Ning nek Anu, Iki apa tuh, Dik? yo dipikir. Aku ki Gosek. Gosek. Piye? Gatel. Urung adus. Nggih. Kata lukut. Ya. Nggih. ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan Pak Yai iki. Iki lulusan pondok endi sih? Endi? Pondok Indah. Indah bersamamu. LF. Ola, Met. Apa kemet? Bubur sepisan kok suarane kok Saiful Jamil. Iya. Pak Ayo, Saiful. ayo Mas. Panang tupat lukut. Kowe luput. Aku yo iso nek kan lugut. Gajah. Asik toh? Nggih. Asaranipun ngantenan nggih, Bu. Betul. Lukut. Lukut. Kowe ki ngopo? Piye to? Dodo Oh, sik. Iki ki pertanyaane siji. Ana STNK-ne ro BPKB-ne apa ora? sempak tok. Aku Nggih, isin niki acaripun pernikahan didongake kangge Oh, mempelai iya, kedua ini. Nggih. Muga-muga jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Sehingga diberi ngomongan rezekine kathah. Amin. Matur sembah nuwun bagi para penonton semuanya sudah di sini. Nggih. Tentunya dengan hari ini spesial juga pementasan yang Satria Rimba Indonesia. Satria Indonesia. Dan juga kita didukung oleh teman-teman kita semuanya bersama Pas Audio Sound System Indonesia dan juga ada itu gambar-gambarnya YouTuber sudah ada di sini matur sembah nuwun. Dan juga kita harus dirujat lagi karena ini ada sudah yang tuwek-tuwek. Ya. Nanti takutnya enggak pesirit. Ini wis selesai. Wawi keten perok yo. Sayo dirujat sik. Yo, dirujat sik. Ayo prakanca kawerungono rukune Islam yaiku lima sahadat teloro rukun
Pakeposo ana ing bulan Ramadan. Kaping 5 haji, kaping 5 haji lamun puasa. Ini negeri namanya Jawi. Kalau agami nama Islami. Agami Islam sudah terang. Sudah tenang. Atas dakwah dari pangeran. Yo, depan-depan, gerak. Wajib ain lanang waton luru ilmu. Wajib ain lanang waton luru ilmu. Ojo liren durung rusak bojomu. Ojo liren durung rusak bojomu. Wajib kain lanang waton luru ilmu. Wajib kain lanang waton luru ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Wajib ain lanang wadon lurung ilmu. Wajib ain lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohku. Ojo liren yen durung rusak bodohku. Rapiku asale agawe menang. Rapiku asale agawe menang. Kinar mong sunah, kinar mong sunah, tulungi maring sembahyang. Kinar mong sunah, tulungi maring sembahyang. Tulungi maring sembahyang. Robi iku asale agawe wenang. Robi iku asale agawe wenang. Ina mengsunah, tina mengsunah, tulungi maring sembahyang. Sembahyang. Sunah tulungi maring sembahyang, tulungi maring sembahyang. Wis telu. Wis telu. Wis. Terus koncoku, Heeh. iki gak jalan-jalan. Yo, Ana sing arek nyanyi. ana sing arek nyanyi. Heeh. Wis dipanggil kon maju. Wis. Koyane le maju njaluk disepoti. Heeh. Mas disepoti, Mas. Yo, Mas, sekopi. Sekopi. Des, Nggih. tunjukkan suara. Enak. Le nyelukke kaya MC model Jawa Timuran. Yo, telungi. Yo sampean ku malah akon aku. Masih Kita panggilkan artis yang tidak asing lagi untuk kita semuanya. Yang mempunyai wajah mirip Buto Ganong. Siapa dia kalau bukan
kedatangan ibu dan bapak. Bergembira kami semua pada malam yang mulia ini. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Bila Ayo, kalau kesalahan kami, mohon kami terima akan. Terimalah hormat kami dengan hati suci dan sempurna. Ayo, men. Bila ada kesalahan kami, mohon kami dimaafkan. Selamat datang sahabat kami, selamat datang di tempat ini. Alam kami dengan bahagia, selamat datang semua. Di hati kami semua. Kedatangan. Oh. Akal-akalane sapa nek nyanyi iki mesti selamat datang kok Apa lo? Candi-candi mendut, candi-candi mendut, candi-mendut, candi mendut. Ae jatuh, onde jatuh. Tato aku ojo dong gondeli, seminggu tak ani. Pring gading kuda tangkang. Apa? Aku arah apa le? Met, kemet. Wes iso. Oh sik, komet iso komet. Iso. Komet ayo Pak, komet ayo. Gek pas nang kae. Ayo, riko kono. Ayo. Yo, boleh buket. Yo, sprint sik. Pring gading ngatang-ngatang. Ngatang-ngatang lho. Sansaya tempat. Sapa le ngatang-ngatang? Tak ijoni. Iya, maaf. Ayo. Ya maaf. Ayo. Ayo kono. Iya. Ayo. Pring gading kebak rang-rang. Oke jaran hilang siji jempalian. Kak itu mitang tak nyonyong patu. Ya kuwi pancen watakku. Dayo teko. Gelang kose. Losone bedah. Ambil no jangan jajah. Mongol sesuk. Sik, Andes ki kok emosi wae ngopo ta? Iki yo leko joget kok. Ya. Jajah kapan yang joget? Ya. Terus ke Des. Ya terus. Sing bener. Yuk. Untuk perhatian semuanya kose. Tabrak. Apa tiut-tiut? Malah dodolan cilok Selamat datang sebuah kami. Selamat datang di tempat ini. Sik, mau selamat datang wis rentuk baleni. Lek sen tak iboni yo. Mari pulang, Iya. marilah pulang. Anak wong tani. Olah ning pinggir kali, ojo wirawiri golek iso nyangke ati. Anake wong tani, omahe ning pinggir kali. Anake wong salo, anake nunggu kono, maju nek lek ngopo. Anake wong Jawa, Kok le pelaku Candi mendut kaline wong jaman biyen numpak jengki. apale kok ming sandi Tak mendut. numpak pite jengki gayane koyo koboi. Nah, bajikor kacang ijo. Iki tekan kapan? Ya wis, laku rano. Eh. Manam jupat, kapat,
manam Pramila monggo monggo. Beng mlaku sakmono kok wis do gos-gos iki maksude. Kebelet nyek. Lep kancamu cilik. Andes. Heeh. Andes ki nek kepehek pisan wis ngono kae. Bebret. Kek. Memet nek obate ngono kae kemet. Kek. Des, jane ra juk nyanyi kowe. Lep, anggaranmu lho. Kandani. Dah kono to kene tadi kene wis suane to. Kuwi napa mah kapop-kapop. Wah. Ayo. aku yang duwe ya Jal. Tot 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 aku duwe Dan dulu. tut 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 kucek kucek matamu ayo kene suwan iki M mentret Mau yo WA-ne aku kangen sama Ayang. ayang papa gedang Itu Ayang kan lagi ngarit. iya kan saya minum teh gendul Iya. Met. ayo aja di wek sesilipe ke ih mah ketok butune idoni wong siji benek lek ge silipe mah mlebu disebendis ge Ayo kono weh nang kambing nang to. heeh Perminan. ya tak lagone apa Lagune apa? Lagune ndakku sing anyar Dik. udu beda ora nyono. Wis Oh, tak ora, nyanyi, ora. tak nyanyi, wis. Iki anyar jare sik Des. rubokke. Ora ana sing jaluk dilairke ning keluarga sing kaya ngene Rungokke kendange. Kowe sing nyanyi lho, Rumokke kendangnya. musike malih dadi kok ngono. Kendangnya sini. Cepet. Nah, kok kan ndang bodol karo rupane le nyanyi, bodol. bodol oke bote bodol Untuk kibote. ya Nyanyi lagu bodol. niki ya lagu niki ora iso ya wis sing apa Iya toko nyanyi tak iringi nggo cangkem. ya Ya diri ke cangkem. moh ya lila wae lah lila wae Wes kok. apa njuk anggo sing ngurungke nyengke selak gatel silite rang rasake Gak adus ora kok. pupusin nelongso ya wis Wis, pupus Wis Burung kabeh. deh, burung. Wis. Burung. tak ijoni kabeh wis Pupus sing nelongso kuwi lho, kowe gawe nganu kuwi lho. Biasane oh njuk apa iya. Des, aku ngerti. apa Lagune gawe nganten. apa
Jan. Ayo. Perhiasan terindah. Sa- sing nyanyi ki apa dua istri? Aku duduk telung bulan renane ramagan. Kowe selek 5 bulan. Aku iki setan. Setan ngendi? Nyanyi apa? Sak sae. Ayo. Yo. Ndak ada rampung-rampung misak sing dhuwure iki ana kok. Ya wis yuk, pupus sing kelongso. Yo. Dan nyanyi Des. Rale be rale. Rasa viral ya. Apa iki? Nadane bulan. Pinter tas ini. Saterane takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Wis kadang rungokno tangisku saka uripku. Pesen ngeranggen lintang ning angkasa kuwi teko gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku, pilihane wong tuaku, sepurane yen gawe loro atimu. Wih, semoga untuk Pandoyong bersama Satria Rimba Indonesia. Karang awakmu sepupus karo aku tak naik kembang bosok. Tenang, tak amini ya. Ah tak idoni. Ya. Keneng ngopo sifatmu saiki wis beda. Kuwi tinggal di aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda. Kaya lumut ning pinggir segara. Sesak ning jero kotak, pancen marakake. Arep kepiye maneh, kowe wong aren duwe. Aja selak batinmu, marang kahananku. Kangmas pupusan rasa tresnomu. Ya toh. Apa iki saterane takdirku sing gaweke sliramu beda ati beda kabeh. Wis Nopek rungokno tangisku, becike saka uripku. lintang ning angkasa kuwi teko gawe lara marang tresno. Iki wis dalanku, Satria Rimba Indonesia. wong tuaku, sepurane yen gawe loro atimu. Apa iki? Aku ya ngomong ora nyanyi. Ora ngomong. Apa iki pancen wis jalane kari awakmu ninggalke aku wong ayu. Bakal tak trimo ning batin. Najan kowe tak tresnani pinggat karo wong liya kono.
inggih lintang ing angkasa kuwi teko gawe lara marang tresno Iki wis jalanku pilihane wong tuaku sepurane Ya. yen gawe loro atimu sepurane yen gawe loro so saya 200 jaluk sapa jaluk jen 200 sik jen jane di ya wis saiki dirodat ya apa misake sing mburi wis do nunggu kok ayo rodat sik neh ayo lek lep tak kenal iki semek kelap karo memet ibu-ibu ayo gue kudu ngoren ayo ayo nah Ya Irfan yuk. Iya Irfan ronce ronce kembang Janine mubiar gemilang Aja sira beka-beko miturut dawuhe pangeran Ya Irfan ronce ronce kembang Janine mubiar gemilang Aja sira beka-beko miturut dawuhe pangeran Monggo, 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 ingkang seketo. Urip sirane ngalam donya, kowe kuwi ora kena semoyo. Ya iwan niro niro sing kembang, genine mubiar gemilang. Aja sira beka-beko, miturut dawuhe pangeran. Ya irwan irun irun sing kembang, genine mubiar gemilang. Aja sira beka-beko, miturut dawuhe pangeran. Monggo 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 monggo, monggo laga ingkang seketo. Urip sirane ngalam donya, kowe kuwi ora kena semoyo. Cilok 5.000 dapat satu. Madep maju Grek. Madep maju Grek. Ora maju. Para pamriksa sampun sami kena kula sangkon sopate atur pambagya sugeng dalu sugeng amriksani kesenian kula wonten ing dalu iki rame citane anggon di peperangan ra ono sing kalah ora ono sing menang para prajurit padha tetutelan padha bebengalan Sapa dolan pambagya sugeng kawa panjangka sugeng dalu sugeng amriksani kesenian kula wonten ing dalu iki rame citane anggon ing peperangan ra ono sing kalah ora ono sing menang para prajurit padha maju perang padha bebengalan Slompret, slompret, kempul ngungkut, kendari ala ketipun, telepon nang loro selendro, slompret bela, sarang kepak coklang beraing isel, macan menggap, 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 bujang gantung kalian, reok, mustaka kageman reok, kenyoto gawe kumbiro, tawang kang ukudan ning gunung lawu, papan pari soto, dina minggu muda mudi asih soto, balik kampang ombak-ombak, tumakok trojo
thank you bola-bola sukses selalu lancar Ye, sikine amin, alum amin. matur suwun. Oh wis ah. Anun. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumi goyang. Akale jungkir negarane goyang. Zaman wis akhir, dunyane bubar. Akale jungkir negarane bubar. Zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir negarane Kidul kaya apa manuk demo kanane apa onde-onde sapa ayo para kanca Ati ngagomo, ben uripe ayem mulya. kidul kaya apa manuk kala demo kanane apa onde-onde sapa ayo para kanca taat ning agama ben uripe ayem muga mulya. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad, ya Rabbi sholli Rabbi sholli alaihi wasallam. Apa? Up. Komen semaput ya. Tiga napas buatan. Men, Des, wae napas buatan, Des. Heh, wae napas buatan ratun kuwi, Des. Hah? Wes ah. ya. Dinyur pangapunten pilih pauli atur kula boten penak ning atine panjenengan. Kene jepit tekan jam piro ngawur. Ayo kibar ki rambung wis. Kinyun pangapunten pilih pauli atur kula boten penak ning atine panjenengan lan ugi kelakuane kula sing kok nek nyuwun pangapunten. Kula hairi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you ya Bos ya. Sebut assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh kalau mau pakai pembebasan Bapak monolak utawi guyon paton saking kadang-kadang sedih topeng ireng New Satria Riba Ibu pilih anggen paling pandipur kadang pandren priyo Kata kerintangan punipun estu kawula nyuwun agung papunten ingkang tanah Ugi kalajengaken babak ingkang nomor terakhir Kelinci wilasan babak lawasan saking konco-konco New Satria Riba